presiden impor Pak iki. Iku mau janipun pase Jaipong. Oh. Kirang rungokke to? Boten. Pas Iki lho. Jaipong wit metune Mbak Hani. Tapi sakjane kula iki remen nek dangdut. Ngoten. Sing goyang benggol niku. Goyang senggol. Oh, dudu goyang benggol ta? Goyang senggol ora benggol. Oh, runganku berarti, Mas. Oh, kasetmu bajakan mesti. Coba dangdut lho, Nduk. Ayo goyange kaya ngopo Hani? Aduh, lah nek Hani jos Pak niki dangdute. Ayo goyang ketipung tok Mas, ketipung tok coba. Goyangane yang apa? Goyang Mantan benggol. penyanyi dangdut pasar malam berkah ria. Ya. Ayo coba. Tak tum. Lek tum dundang mbokmu, lek tum dundang mbokmu. Anu Mas, cangkeme sampean luwih apik tibae. Wis tak lerena. Heeh. Monggo. Kemne. Yo. Iki jenenge goyang patah-patah ngene iki. Ngono kuwi to, patah-patah ngono kuwi. Nah, ngaten niku. Pun, isin kula, Pak. Aku tak mau. Sampun. Ngaturke salam riyen nggih, Pak. Ngaturke salam riyen apa mboten? Inggih monggo. Oh nggih, katur wilujeng dalu kagem sedaya masyarakat Jamben ingkang sampun sami lelenggan matur sembah nuwun sampun rawuh mriki mirsani Ki Dalang Marsudi Bawa Leksana Campursari Sabto Arga. Bawa Laksana Campursari Sabto Arga. Nggih leres nggih. Campursari Sabto Arga, mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, tansah pinaringan kebagaswarasan lan karahayan. Ugi kagem Ibu ngapunten nggih, anu grogi iki ya ngene iki lho Mas. Ibu Lurah, Ibu Kades, Ibu Markona. Kok Bu Markona? Munarsi. Bu Munarsi. Bu Munarsi. Aku ketoke sudarungan tenan kok Mas. Bu Munarsi ning duwe kanca Markona. Oh nggih, Ibu Munarsi, matur sembah nuwun sampun nimbali kula Sabtu Arga sak rombonge. Sak rombongan. Rombonge iki bakul rosok kae rada. Oh nggih, sampun nimbali Sabtu Arga sak rombengan. Rombengan iki klambi sing bekas ki rombeng. Apa? Sak rombongan. Mugi-mugi panjenengan tansah sehat selalu. Nggih, Bu nggih. Nggih niki luar biasa wonten bintang tamunya 2 bidadari kalian setunggal batang menika. Reng, trimo reng kowe. Ora apa-apa sing lokke wong ayu kok, Pak. Oh, lokke wong ayu. Sing lokke wong ayu ora apa-apa ya. Reng? Oh, dadine privilege orang cantik itu memang benar adanya ya. Misalnya disio-sio karo wong ayu ngono kuwi iki jane ya nrimanae wong-wong iki. Ya nriman wong golek sing ayu ya angel kok, Nduk. Nriman. Ora apa-apa, batang penting urip ngono. Pun. Mbak Ani? Nggih. Disusul Sapa? ada sinden dari Tulungagung malih. Oh, mangga. Mbak Anggun Maisina. Wow, Anggun Maisina. Monggo langsung. Sepote. Sepote napa sik ben ra kleru? Sami-sami miten Tulungagung. Sami-sami saking Tulungagung. Siji Mbak Hani, Mbak Anggun. sing siji Mbak Anggun. Inggih. Sapa Nduk? Maisina Putri. Maisina. Pak Gareng. Oh, Maisina. Maisina. Nggih, cobi niki Mbak Anggun. Injih. Kula aturaken matur nuwun dumateng wong pawon. Nggih, wong pawon. Nggih. Kula matur Kita nuwun saking niki. PKK Jambon. Oh, nggih. Putri-putri ingkang wah kastu wajan paring sedaya inggih menika leladi. Nggih. Nggih, Pak, pelayanan Nggih. ibu-ibu
ibu itu Dan luar sangat saya biasa. luar biasa. Nggih ten wingking wau wonten Matur nuwun bakso. dumateng nggih menika Pak Lik kula Pak Nun ugi ibu kula Ibu Sumini sakeluarga. Ugi sedaya saking Karang Taruna sedayanipun. Ugi saking nggih menika paguyuban Pakasa Desa Jambon matur buing panuwun sedayanipun. Wah jan kok luar biasa. Nggih. Nggih, Pak. Resik nenggane kawula sedaya matur buing panuwun ugi sesepuh nggih menika Bapak Sikat sak keluarga matur nuwun. Matur nuwun. Dalemipun nggih menika wau dipun damel dandan. Nggih, Mbah Sikat, sehat-sehat Mbah Sikat. Daleme wis dienggo transit nggih dandan kanca-kanca. Nggih sampean ngerti jedinge Mas Gareng. Heeh. Kancingane ning jaba karo ning jero. Loro. Loro kancingane. Nggih, dadi aku mung karo Mbah Hani ning jero kancing wong kon loro. jaba. Aku metu Mbah Hani tak kancing ning jero. Lah ya rumangsane ning jero dilubung lalep. Coba arep ngaturke tembang apa iki, Mbak? Nggih, mau Agung? enten pamundutan napa mawon, Bapak? Apa Pak Marsudi? Inggih. Kathah sanget wau. Oh, nggih. Ninggal katresnan. Nah, ninggal katresnan ning garape. Garap jaranan. Ah, mergo iki asli Tulungagung, jarane kok Tulungagung. Nggih. Nggih, boleh. Jen Sabtu Arga niki pun kados kebun binatang. Wau limbukan wonten jaranan. Terus. niki sinden-sinden ya sanggule diwenehi tarangan pitik sak ndok-ndoke. Ndoke ndi? Niki Oh iya kuwi. ning grandel iki anggitmu ya 3 kilo lho lek diklumpukne. Ya abot ta, Nduk? Apa? Monggo. Sindian mulih ngene kok. Ayo mangga. Ya diaturke. Asik. Jiwala kaci. Jiwala kaci. Dosa. Oslo.
Jane lok. Niki terakhir jaranan. Nggih. Maka Ojo lali pawelingku uga Yo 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 yo. yo.